ngasih anu kelontang. Nah iku. Sing itu lho. Sing itu aja kak. Loh, sik iki lho. Nang kene coba nang. Apa sih? Ambilkan. Ada kok tadi. Di depan. Ini di depan. Di dalam kali. Di luar. Nah, iku ora apa-apa. Sit arek-arek ngono kok no sit. Iki lho, Sa. Sadili ini. Bagi-bagi. Wes iku cukup, wes. Wes. Satu-satu. Wes masuk kan? Wes masuk. Baca bismillah donga dewe-dewe ben pinter. Ya lewat depan kena samping kena. Wes masuk kan? Oh itu iya sembarang wes. Ah. Wes. Nah, kita lanjutkan. Assalamualaikum alhamdulillah. Kita kembali lagi lewat sini. Kita kembali lagi, alhamdulillah. Foto ning biyen ya. Oh, nek kene lumayan apik nih. Foto ning kene. Nek kene apa nang kene ya? Sing apik ya. Kene ya. Hah? Yo kene. Dil.